Puspitanala. Ayo, Ja. Aturke yo njajal garap gamelan Puspitanala. Monggo, yuk. Ayo Mbak Tutut. Orang gua wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo modal. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Yo,
Nyapa ta, Le? Tak gebes-gebes iki apa, Dal? Ah, wong kok ayu nih. Ayu ta. Mangane opo to ya? Aku, Wong kok le kemokop. Wah iya. Iso pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kayak wong sut. Sut. Jebol kabeh ya baul ya. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika dikulатuraken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, Nduk Niken karo Nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Jago.
nuwun, Nduk Niken, terima kasih. Aweto sehat, aweto kundang, aweto laris. Amin. Jaga kesehatan ya, Nduk.